Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillah, Bapak, Ibu-ibu, saha sederek-sederek sedaya ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Pripun kabar panjenengan sami? Mugi-mugi sederek-sederek termiki Bapak, Mas-mas, ugi ibu-ibu nggih tansah pikanto rahmatipun Allah, tansah dipun paringi kesehatan jasmani lan rohani saking Allah taala, sehingga saged nindakaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud salat 5 waktu, ingkang awujud saged ngrawuhi pengaosan, ingkang awujud saged makempal kalih sederek-sederek seiman lan seakidah. Bapak, Ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, saged makempal kalih rencang-rencang kalih sederek-sederek nggih seiman lan seakidah punika nikmat ingkang kedah dipun syukuri. Saged makempal kalih rencang-rencang sederek-sederek seiman lan seakidah menika nikmat kedah ingkang kalebet nikmat ingkang kedah dipun syukuri. Dadosipun saking bersyukur saged makempal kalih rencang-rencang seiman lan seakidah wonten donya menika, mungkin insyaallah ndadosaken kula lan panjenengan sami saged makempal wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sinaosa mbok menawi mriki wonten ingkang dereng dipun tepang nggih, belum kenal sebelumnya, namun nanti di akhirat itu satu dengan yang lainnya akan saling mencari, satu dengan yang lainnya itu teman-teman yang soleh itu akan menjadi syafaat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kados ngendikanipun Imam Hasan Al-Basri piyambakipun ngendika, perbanyaklah memiliki teman-teman yang soleh, perbanyaklah teman-teman yang soleh di dunia ini, karena nanti di akhirat itu akan menjadi syafaat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dados syafaat. Salawat dan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabatipun, para keluarganipun dan para umatipun ingkang tansah taat dumateng ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten kalenggahan punika dalam sekedhik badhe matur perkawis nasihat ingkang kala rumiyin sampun dipun parengaken salah setunggal ulama. Critanipun utawi criyosipun wonten salah setunggalipun tiyang ingkang sowan wonten griyanipun Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah ibnul Mubarak menika salah setunggalipun ulama ingkang masyaallah gesang zaman semonten tahun 118 Hijriyah. Mas Rian pun lahir dari 118 Hijriyah ibu-ibu. Niki salah setunggalipun ulama.
Wonten ingkang sowan wonten griyanipun nyuwun nasihat. Ya Syekh, Pak Kiai, Pak Ustad, mbok nyuwun tulung kula niku dipun nasihati. Niki dados pangertosan kagem kula lan panjenengan sami bilih kala rumiyin, awit kala rumiyin sejak dari dulu kala yang namanya ulama itu jadi tempat untuk meminta nasihat. Nek panjenengan nembe ngraosaken manah ingkang boten sae, nggih, manahipun panjenengan ngraosaken perkawis ingkang boten sae, banyak gelisahnya, banyak tidak tentramnya dan lain sebagainya, maka segera datang kepada ahlul ilmi untuk meminta nasihat. Atau kalau tidak sampai pada derajat ulama, minta nasihat kepada saudara-saudara kita semuslim. Karena itu jadi kewajiban kita. Nabi mengatakan, fa'idastansahaka fansoh, apabila datang kepada engkau dalam rangka untuk meminta nasihat, maka berikanlah nasihat. Sinaosa kula lan panjenengan sami mboten saged maringi materi, mboten saged maringi arta, nanging panjenengan saged maring nasihat dumateng sederek panjenengan. Masya Allah niki langkung sae, nggih, langkung prayogi. Lan umpami nasihat punika bisanipun dipun amalaken niku nggih dados amal jariyah kagem panjenengan. Misalipun enten tiyang nyuwun nasihat kalih panjenengan, Mas, Bu, Mbak, kula niku kok ati kula niku mboten tentrem. Padahal kula niku pun gadah materi napa kemawon, nggih, bondo kula nggih kathah, nggih, sederek nggih kathah, nanging kula niku kok mboten saged ngraosaken ketentreman wonten manah. Lah panjenengan nasihati, panjenengan salat napa mboten? Dereng niku. Lah nek panjenengan pengen tentrem mang tindakaken salat. Amargi nalika panjenengan salat nika ndadosaken manah panjenengan tentrem. Wonten salat nika enten zikir, nyebut asmanipun Allah, emut kalih Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Allah Ta'ala ngendika, ketahuilah sesungguhnya hanya dengan mengingat asma Allah itu hati menjadi tenang. Nggih. Lah lajeng misalipun piyantun menika ingkang nyuwun nasihat dumateng panjenengan nindakaken salat kados ingkang panjenengan nasihataken, Masya Allah, mila insyaallah ingkang dipun amalaken sederek panjenengan punika niku dados ganjaran ingkang tansah mili kagem panjenengan ngantos dumugi dinten kiamat. Masyaallah. Nggih, dados amal jariyah. Lah wangsul wonten criyos ingkang awal kala wau wonten salah setunggalipun tiyang nyuwun nasihat dumateng Abdullah ibnul Mubarak. Ya Syekh, Pak Kiai, ausini nyuwun tulung panjenengan nasihati kula. Nah, nasihatipun Abdullah ibnul Mubarak nika napa? Wonten sekawan perkawis. Nggih. Sekawan perkawis niku kinten-kinten dangu napa mboten? Niki kinten-kinten nek jam pengaosanipun kantun setengah jam nggih. Tinggi bahas petang perkawis, kawan perkawis niku mugi-mugi mboten kedangun nggih. Ibu-ibu napa sampun ngantuk? Nah, dereng mugi-mugi. Nggih. Memang biasanya pun pengawasan kalian nonton bal niku benten. Apa mulai nih bal final Piala Dunia niku nggih. Puncakipun jam kalih dalu niku direwangi napa? Nyetel alarm. Nah, ingkang kakung ya dipun rewangi meling kalih mbok wedok. Nah, mengke jam semonten kancenge kan gugah. Nek benten kalih tahajud nggih. Tahajud niku sak rakaat, rong rakaat niku pun ngraos ngantuk. Lah kok pun rong rakaat kadang lagi napa nembe ajeng niat mawon masyaallah. Abote mboten karuan. Nggih. Nggih, luwih abot kemule timbang napa nih? Garwane. Langkung abot kemule timbang salatipun. Nggih, padahal salat tahajud menika upami dipun amalaken lan panjenengan donga dumateng Allah Taala nyuwun pas wekdal punika niku kalebet wekdal istijabah. Nek cara donga nyuwun niku mboten antri. Nggih. Mboten antri. Mboten
antri kathah. Sinaosa Allah niku Maha mengabulkan apa yang kita pinta, tapi Masya Allah nalaripun nek panjenengan saged wungu wekdal punika salat lajeng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allah paring kabulaken ngaten. Allah badhe ngabulaken sedaya panyuwunan kula lan panjenengan sami. Abdullah bin Mubarak punika paring nasihat kalih sederek punika. Utruk fudulan nadhari tuwaffaq lil khusyu'i. Artosipun apa? Tinggalkanlah memandang sesuatu yang tidak ada manfaatnya, maka insya Allah engkau akan diberikan taufik untuk merasakan yang namanya khusyuk. Tinggalkanlah berlebih-lebihan dalam memandang sesuatu, okay? Jangan mengumbar penglihatan, jangan mengumbar pandangan kita ini terhadap sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Yang tidak ada manfaatnya saja diperintahkan untuk menghindari, apalagi yang haram. Lah nek kula lan panjenengan sami saged nindakaken perkawis menika, mila insyaallah yekti panjenengan saged ngraosaken ingkang namanipun khusyuk. Khusyuk niku napa? Khusyuk niku ingkang kula lan panjenengan sami padosi. Panjenengan salat niku ingkang dipun padosi salah setunggalipun khusyuk. Amargi nek panjenengan saged ngraosaken khusyuk, panjenengan saged ngraosaken tentremipun manah. Nggih. Malah Allah Subhanahu wa taala ngendika, qad aflahal mu'minun, sungguh beruntung orang-orang yang beriman itu. Siapa mereka? Salah satunya alladzina hum fi sholatihim khashi'un, yaitu orang-orang yang dia itu bisa merasakan khusyuk di dalam sholatnya. Kinten-kinten nih bapak ibu-ibu sampun saged ngraosaken ingkang namanipun khusyuk napa dereng? Dereng saged. Nggih. Dereng saged ngraosaken namanipun khusyuk, nggih. Nanging sinaosa niku radi angel, nanging nggih mboten berarti kok terus mboten saged dipun raosaken. Nggih misalipun saged paling nggih berapa persen. Tapi ketika kita tidak bisa mendapatkannya, tidak lantas meninggalkannya, tidak lantas meninggalkan upaya untuk bisa dapat khusyuk ngoten nggih. Kadang biasanipun anggere salat niku godananipun kathah. Nggih. Anggere pas salat niku kelingan napa kemawon. Malah kadang nek goleki barang-barang sing ilang niku golek wektu pas salat. Biasanipun pas salat niku malah kelingan. Nalika panjenengan sujud, oh, duitku 200 juta ning kono, aku lali ndeleh. Kelingane pas salat. Padahal sadurunge goleki jememet niku mboten ketemu. Nek 200 niku mboten 200 juta niku mboten lali nggih. Mboten, Pak. Sing barang sepele kemawon, kunci kontak motor misalipun panjenengan madosi jememet mboten kecepeng. Nek panjenengan biasanipun pas salat niku malah kemutan. Oh, tak deleni ngisor bantal urung tak jikuk lali. Niku tandha nek bilih ingkang namanipun khusyuk niku perkawis ingkang angel dipun gadahi. Nanging sinaosa mengaten kula lan panjenengan sami kedah ngupayakaken pripun supados salat panjenengan niku saged khusyuk. Salat misalipun klebet ingkang khusyuk niku ndadosaken manfaat dumateng kula lan panjenengan sami. Allah Subhanahu wa taala ngendika inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu bisa mencegah pelakunya dari perbuatan keji dan mungkar. Salat itu bisa mencegah pelakunya dari perbuatan keji dan mungkar. Itu adalah salat yang benar. Kalau salat itu benar, maka insya Allah itu menjadikan penghalang tersendiri bagi para pelakunya, ya, dari perbuatan-perbuatan buruk. Nah saat itu kok banyak orang yang jane nggih salat jengkang-jengking ning masjid, nanging kok tesih remen nindakaken perkawis-perkawis ingkang ngolong. Tesih remen nindakaken perkawis-perkawis ingkang boten dipun remeni Allah Subhanahu wa taala. Lah mbok menawi tesih wonten masalah
Dan salatipun mbak menawi dereng memenuhi syarat. Wudhunipun tesih sak-sake. Padahal wudhu menika termasuk salah setunggalipun syaratipun salat. Nek panjenengan salat mboten wudhu kinten-kinten batal sah napa mboten? Mboten sah. Wong panjenengan badhe salat kok mboten wudhu. Nggih. Wah mboten napa-napa saja penting kula grujuk sak awak. Nggih mboten, adus kalih wudhu niku benten. Nggih. Nek wudhu niku sampun enten tata caranipun saking Nabi, saking awal dumugi akhir niku sampun enten tata caranipun. Sinaosa mbok menawi enten perbedaan pendapat di antara ulama satu dengan yang lainnya dalam mungkin membasuh mengusap rambut. Napa ya kurang enten tok? Napa saking ngajeng dumugi wingking? Lah niku enten perbedaan pendapat wonten pembahasan fikihipun. Lah niku mboten masalah, mboten dados masalah ngoten niki. Nanging ingkang nampi wudhu niku enten tata caranipun. Lah nek panjenengan niku misalipun kersa nggih gadah salat ingkang manfaat ingkang dadosaken panjenengan niku remen nindakaken kesaenan sabibaripun utawi napa? Saged nebihi perkawis-perkawis ingkang boten sae dipun perbaiki salatipun. Salah setunggalipun tata caranipun nggih wudhunipun dipun perbaiki. Lajeng tumak ninah niku ketenangannya nggih ampun kesesa anggenipun nindakaken salat kesesa niku sing pripun nggih contonipun salat tarawih 23 rakaat 7 menit niku nek mbah-mbah putri-putri iki nak rekaos sanget nggih wah niki nggih napa tangi mawon paribasan boyo ini lho nggih. Mang bayangke misalipun panjenengan mriki nek salat tarawih pinten rakaat? Sing 23 rakaat 11 rakaat mboten napa. Nggih. Sing penting niku tata carane niku lho, ampun cepet-cepet. Nek mriki biasanipun cepet pinten menit, Mas? Misalipun salat tarawih pinten menit. Nah. Nggih, tumak ninahipun. Nek panjenengan salat niku kesesa niku mboten saged ngraosaken khusyuk, mboten saged ngraosaken tumak ninah. Nggih. Mboten saged ngraosaken tenang. Padahal panjenengan pas salat niku nalika salat niku nggih enten bacaan ingkang kedah dipun pahami. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah, alhamdulillahirabbil alamin, segala puji hanya milik Allah. Niku nek saged panjenengan kedah ngertos artosipun. Lah kula niku artos wong kula niku bacaan men dereng saged apal, mboten ana apa. Panjenengan nek misalipun dereng apal bacaan salat ampun dadosaken panjenengan malah nilaraken salat. Nggih. Misalipun kula niku kok dereng apal bacaan salat nggih. Nggih mboten napa panjenengan lampahi kemawon ingkang namanipun salat sak mampunipun. Nanging nggih kalih diupun upayaaken sinau ngoten nggih. Nek sampun sinau, sampun ngapalaken kok dereng apal-apal nggih pun panjenengan niku berarti mlebet uzur lan Allah mangertos kahanan panjenengan. Ngoten nggih. Sing dados masalah niku misalipun panjenengan mboten wonten upaya, mboten wonten usaha ngangge napa? Sinau ngapalaken, trima pasrah bongkoan. Nah niki ingkang mboten angsal ngoten nggih. Lan misalipun panjenengan dereng saged apal Al-Fatihah, lajeng dereng apal ayat-ayat sanesipun, nggih pun panjenengan maos nggih subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah pas bacaan salat panjenengan niku. Lah witina pripun dereng ngapal? Nek dereng ngapal niku kok terus mboten wah aku tak rasa salat sisa wae. Nah niku mboten asal pelan. Padahal Pak Bu, masyaallah tiyang muslim niku luar biasa, nggih. Tiyang muslim niku enten hubungan iman. Iman niku napa? Nggih, keimanan keyakinan di dalam hati. Nggih. Nek panjenengan mboten ninggalaken salat 5 waktu niku tandha bilih panjenengan piyantun muslim. Lah nalika panjenengan benjang mawon nggih. Benjang dangu. Misalipun dipun pundhut kalih Allah Subhanahu wa taala, benjang nggih, benjang tebih mawon, mboten benjing. Benjang misalipun panjenengan niku nggih kontrak gesangipun ten alam donya niku sampun telas. Panjenengan Masya Allah sing ngurusi nggih tiyang-tiyang muslim, ingkang ngurusi jenazah panjenengan nggih sederek-sederek muslim, ingkang ngafani
nggih panjenengan nggih sederek-sederek muslim ingkang nyolataken panjenengan masyaallah niku nggih sederek-sederek muslim. Nah, dipun salataken kali sederek-sederek muslim niku kinten-kinten remen apa mboten ibu-ibu bapak-bapak? Masyaallah. Remen apa mboten? Pengen apa mboten? Nalika seda dipun salataken kali sederek-sederek muslim. Wah niku menenten keutamanipun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten salah setunggalipun hadis ingkang artosipun tidaklah seorang muslim itu wafat. Kemudian dia disolatkan oleh 40 orang yang dia itu menyembah kepada Allah dan tidak melakukan kesyirikan, maka dia itu ya berhak untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Sing nyolatke niku piyantun kawan dosa paling tidak nggih. Sedayanipun nyembah kalih Allah Subhanahu wa taala. Wonten riwayat sanes malih seorang muslim ketika wafat kemudian dia disolatkan oleh 3 shaf nggih, maka dia insya Allah dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya. Nah niki lho Pak, jamaah Al-Fat niki pinten jumlahipun? Lah nek panjenengan masyaallah ingkang nyolataken panjenengan niku piyantun kathah sanget lan sedayanipun sederek-sederek muslim niku menenten keutamaan piyambak. Nah, wangsul wonten perkawis khusyuk kala wau nek panjenengan saged ngraosaken khusyuk niku mengke dadosaken salat panjenengan niku dados salat ingkang manfaat. Nek salat panjenengan niku kalebet salat ingkang manfaat, panjenengan dipun gampelaken nindakaken perkawis-perkawis sae. Maos Quran entenipun nikmat. Salat tahajud wontenipun nikmat. Tindak ten masjid nindakaken salat 5 waktu mboten enten raos ngresula sekedhik kemawon. Amargi napa? Sampun saged ngraosaken nikmatipun ibadah, nikmatipun khusyuk. Nggih. Lajeng napa? Kasa wangsulipun nggih dipun gampelaken kalih Allah Subhanahu wa taala nebihi perkawis-perkawis Allah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan perkara-perkara yang buruk. Nggih. Lah kula niku saat dereng saged nebihi perkawis-perkawis Allah niku berarti kula mboten sah salat. Salat tetap salat. Nggih. Salat 5 waktu tetap laksanakan karena nanti lama kelamaan nggih salat itulah yang akan menjadikan kita orang yang lebih baik dari sebelumnya. Tapi bukan berarti wah aku tak napa niku jenenge ora apa-apa nglakoni perkawis-perkawis Allah sementing aku salat. Ampun ngoten. Yang penting kita niki benten nggih. Konotasinya berbeda. Nek panjenengan masyaallah nggih tetap melaksanakan salat meskipun belum bisa meninggalkan perkara-perkara yang buruk, nggih. Itu jangan sampai jenengan niku malah ninggal ke salat, tetap salat. Maka lama kelamaan salat itu akan menuntun kita seiring dengan bertambahnya waktu, bertambahnya kualitas salat kita, khusyukipun tambah, nggih, tumakninahipun tambah, nggih. Maka insyaallah salat itu akan menjadikan kita menjadi diri yang lebih baik. Lajeng salah setunggalipun cara supados kula lan panjenengan sami saged angsal ingkang naminipun khusyuk nggih menika kados ingkang dipun nasihaken Abdullah bin Mubarak. Napa kalau wau? Tinggalkanlah melihat sesuatu, memandang sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Yang tidak ada manfaatnya saja kita diperintahkan untuk tidak berlebih-lebihan, apalagi yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah saged dipun pahami nggih. Saged. Lajeng kaping kalihipun apa nasihatipun Abdullah bin Mubarak? Ingkang nomor kalih utruk tinggalkanlah fudulal kalami tuwaffaq lil hikmati. Tinggalkanlah berlebih-lebihan dalam berbicara, maka insya Allah engkau akan diberikan taufik untuk mendapatkan yang namanya ilmu. Hikmah niku maksudipun ilmu nih para ulama nerjemahaken. Tinggalkanlah berbicara sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Ngendika niku nek sae nggih sing enten manfaate kemawon. Nek mboten wonten manfaatipun langkung sae candle. Mila Nabi niku ngendika wonten
Hadisipun, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, barang siapa yang dia itu beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia berkata baik, atau kalau tidak bisa berkata baik, hendaklah dia diam. Nek mboten saged ngendikan ingkang sae, langkung prayogi panjenengan kendel. Amargi ngendikan ingkang boten manfaatipun niku ndadosaken kula lan panjenengan sami wibawanipun ical setunggal. Nek kula lan panjenengan sami niku remen ngendikan perkawis-perkawis ingkang boten manfaatipun, boten wonten manfaatipun sekedhik kemawon, niku ndadosaken manah kula lan panjenengan sami atos. Nggih. Atos. Nek pun atos manah niku mboten saged nampi ingkang namanipun nasihat. Nek atos manah kula lan panjenengan sami, Pak Bu, niki ndadosaken kula lan panjenengan sami mboten saged nampi ingkang namanipun nasihat lan ilmu. Ngantuk dereng? Ngantuk nggih mboten napa? Memang nikmatipun pengaosan iku nggih salah setunggalipun kan ngantuk. Enten piyantun niku mboten saged sare niku, Pak. Ngantos seminggu mboten saged sare mang bayangke niku. Sampai datang ke psikiater, sampai datang ke psikolog, apalagi kalau sudah ada gangguan di otaknya itu nggak bisa tidur sampai beberapa hari. Niku kinten-kinten rekaos napa mboten? Rekaos. Lah panjenengan nggih saged lenggah ten masjid kalih layeh-layeh ngraosaken kipas angin, benteran ingkang nikmat. Nggih, ngrungokke radio. Ngoten niku saged sare niku nikmat Pak Bu. Kedah dipun syukuri. Nah, wangsul wonten ingkang dalem aturaken kala wau, kembali kepada apa yang saya sampaikan nasihat Abdullah bin Mubarak yang kedua tadi, jangan atau tinggalkanlah perkara-perkara, tinggalkanlah berbicara yang tidak ada manfaatnya, maka insya Allah engkau akan diberikan taufik untuk mendapatkan yang namanya ilmu. Ilmu yang benar itu seperti apa? Ilmu yang benar itu adalah ilmu yang mendekatkan hati kita kepada Allah. Ilmu yang dibarokai oleh Allah, ilmu yang berkah itu yang menjadikan pemiliknya selalu takut kepada Allah. Nek panjenengan gadah ilmu kuatah nanging sabibaripun panjenengan boten ajrih dumateng Allah, berarti ilmu panjenengan boten manfaat. Berarti ilmu kula lan panjenengan sami mboten enten barokahipun sekedhik kemawon. Lah niki ingkang dipun masyaallah istighfari. Ilmune kathah nanging mboten saged dadosaken manah kula lan panjenengan sami ajrih dumateng Allah. Masyaallah. Ilmu ingkang barokah niku nek Syekh Burhanul Islam Azhar-Nujib piyambakipun ngendika nggih bilih ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah niku dadosaken raos ajrih panjenengan dumateng Allah niku tambah setunggal. Lajeng kaping kalihipun apa? Bergantung sepenuhnya kepada Allah. Lah lajeng kaping tiganipun dadosaken kula lan panjenengan sami mempunyai rasa hormat terhadap saudara-saudara semuslimnya. Nggih. Nek ilmunipun tambah niku dadosaken ada rasa kasih sayang terhadap saudara-saudara muslimnya, kemudian ada rasa menghormati kepada saudara-saudara semuslimnya meskipun berbeda faham. Nggih. Meskipun berbeda faham. Contohipun berbeda faham dalam hal urusan niki dalam hal urusan dalam hal urusan fikih. Contohipun ngeten, masjid menika jamaahipun nek subuh ngangge kunut. Nah, sing niki mboten ngangge kunut. Nah, maka sebagai bentuk penghormatan kepada saudara-saudara yang di sana ya tidak perlu kita menghujat mereka karena masing-masing punya pendapatnya. Yang kunut setiap subuhnya juga tidak boleh mengatakan teman-teman yang tidak pakai kunut itu sholatnya tidak sah. Ampun. Maka ketika ilmu itu bertambah dan itu dibarokai oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita itu punya rasa kasih sayang terhadap saudara-saudara kita meskipun beda paham dalam urusan fikih. Tapi kalau dalam urusan akidah benten meleh, Pak. Dalam urusan akidah niku misalipun ngeten, keyakinan nggih. Panjenengan meyakini bahwa Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam itu adalah penutup dari para nabi dan para rasul. Pun sabibaripun boten enten nabi.
Lah kok ten mriku enten nggih piyantun ingkang meyakini utawi kelompok ingkang meyakini bilih sakbibaripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tesih wonten nabi lan rasul, padahal sampun dipun tutup kalih piyambakipun. Berarti piyambakipun iku kedah dipun emutaken. Amargi niku sampun menyimpang saking akidah, sampun menyimpang saking keyakinan. Nek dipun pikantukaken sakbibaripun Nabi Muhammad niku tesih enten nabi lan rasul, mengke enten tiyang-tiyang namine Edi ngaku nabi ngaku rasul, namine Agung ngaku nabi ngaku padahal sampun dipun batesi la nabi ya wala rasul ba'dah. Niki urusan akidah, niki umat Islam seluruh dunia satu pemahaman. Juga dalam urusan berkiblat, kiblatnya ke Ka'bah. Lah panjenengan napa niku misalipun enten tiyang ngiyakini bilih wonten kiblat sanesipun Ka'bah nggih, enten napa niku enten Ka'bah. Jadi nek misalipun kita sholat kan menghadap kiblat, menghadap ke Ka'bah nggih, menghadap ke sana. Terus kemudian ada sebagian kelompok yang meyakini bahwa boleh ada Ka'bah, boleh ada kiblat selain sana. Contonipun pundi? Nika muderan gladak misalipun. Itu berarti menyelisih akidah ngeten nih. Ini perlu diingatkan. Diingatkan dulu, jangan langsung dihujat. Barangkali karena tidak tahu, mbok menawi saking mboten ngertosipun. Nah niki nggih, dadosipun ngeten. Ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, nasihatipun Abdullah bin Mubarak, tinggalkanlah bicara yang tidak ada manfaatnya, maka insya Allah engkau akan diberikan kemudahan untuk mendapatkan yang namanya ilmu. Lajeng nasihatipun ingkang nomor 3 napa? Utruk fudulat ta'ami tuwaffaq lil ibadati. Tinggalkanlah berlebih-lebihan dalam urusan makan. Dahar niku sak madya kemawon sesuai dengan kebutuhan tubuh kita, nggih. Ampun berlebih-lebihan. Kulu wasrobu wala tusrifu, makan dan minumlah kalian tapi jangan berlebih-lebihan. Niku perintahipun Quran. Misalipun boten dahar sisan boten pripun? Nggih boten angsal. Misalipun boten ngunjuk sepeda boten napa Pak? Nggih boten angsal. Wong dahar ngunjuk niku termasuk hakipun badan. Badan kita, tubuh kita itu juga butuh hak. Butuh nutrisi, butuh vitamin. Nek badan panjenengan niku sehat, kuat niku dadosaken salat panjenengan nggih betah. Nggih. Pengaosan niku nggih betah nek badan sehat. Nek badan sehat niku Pak, melampah saking griya ten masjid niku mboten enten keluhan. Tapi nek misalipun mboten sehat, Masya Allah, salat kemawon ten Islam niku nek panjenengan mboten saged jumeneng, mila dipun angsalaken salat kanthi lenggahan. Nek misalipun salat lenggahan nggih boten saged, nggih panjenengan salat kanthi napa? Klekaran. Nek panjenengan salat klekaran nggih boten saged, nggih pun ngangge isyarat kemawon. Nek lenggah, jumeneng, klekaran, isyarat boten saged, nggih pun dipun salataken sepindah. Ngaten. Ini kuwi ten Islam nggih. Lajeng napa? Kita di dalam Islam itu diperintahkan untuk tidak berlebih-lebihan dalam urusan makan. Itu karena memang ada hikmahnya. Nggih. Makanya Masya Allah perut kita itu Pak Bu, padaran kula lan panjenengan sami niku nek menawi jumbuh kali sunnahipun Kanjeng Nabi kedahipun apa? Nek dahar niku diisi napa? Tigang perkawis. Nggih. Tigang perkawis niku mboten mentok pupu terus ingkang sepidan apa? Daharan. Nggih. Lajeng kaping kalihipun apa? Unjukan air. Lajeng diberi ruang untuk udara. Nggih. Ini makan, pola makan yang sehat yang diterapkan oleh Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Lajeng nek panjenengan dahar nggih dipun angsalaken dipun sunahaken daharan ingkang gizi nipun kathah, nutrisinipun kathah. Nggih. Saged dipun pahami Ibu-ibu? Lah nika nek panjenengan saged njagi daharan panjenengan mila insyaallah saged ngraosaken nikmatipun ibadah.
Tapi orang itu kalau tidak menjaga pola makannya, pokoknya sekedar untuk mengisi yang penting perutnya kenyang, itu biasanya nanti semangat untuk beribadah itu lemah. Nggih. Nek kula lan panjenengan sami dahare ini pun boten dipun kontrol, pokoknya sing mlebu ning weteng niku pun boten gagas haram halal dan haramnya. Masalah napa mleh ngoten niku mengki tetep efekipun dadosaken ibadah kula lan panjenengan sami niku kendu. Semangat anggenipun nindakaken ibadah niku kendu. Saderengipun sregep tindak ten masjid, salat 5 waktu mboten nate napa kendat, mboten nate telat. Suatu ketika kita itu memakan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itulah salah satu penyebabnya. Penyebab ibadah kita itu semakin kendor. Kalau diri kita ini kemasukan makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu juga menjadi masalah tersendiri, yaitu terhalangnya doa. Oke. Di dalam perut kita, di dalam tubuh kita itu kemasukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah, maka menjadikan doa-doa kita itu terhalang, tidak dikabulkan oleh Allah. Oke. Nabi niku sampun nanti nyebataken piyantun ingkang masyaallah sayektosipun gadah modal tinggi napa terkabulnya doa. Jadi orang ini sebenarnya dia punya potensi doa-doanya itu dikabulkan karena dia dalam keadaan safar. Yutilu safarahu, dia itu bersafar kan. Ten hadis sanesipun Nabi ngendika pilih tiyang ingkang safar niku piyambakipun gadah keutamaan terkabulnya doa. Lah piyantun iki nggih ngoten, dia melakukan perjalanan yang jauh. Safarin pun dangu. Kemudian dia meminta kepada Allah, menengadahkan kedua tangannya, nggih. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah kula nyuwun ngeten, kula nyuwun ngoten. Tapi wa malbasuhu haram, masrabuhu haram, wa mat'amuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Tapi pakaiannya dihasilkan dari sesuatu yang haram, dia makan sesuatu yang haram, dia minum dari sesuatu yang haram. Fa anna yustajabu lahu, maka bagaimana mungkin Allah taala akan mengabulkan doa-doanya? Bagaimana mungkin Allah taala akan mengabulkan doa-doanya sedangkan dalam dirinya ada sesuatu yang diharamkan oleh Allah? Nah ini kini tiang niku boten merhatiaken ingkang namanipun daharan dan unjukan. Mila masyaallah piyantun muslim niku dipun ajaraken kalih Nabi supados napa nerapaken pola hidup yang sehat saking daharan, nggih, saking daharan. Lajeng ingkang terakhir nasihatipun Abdullah bin Mubarak napa? Utruk, tinggalkanlah fudula tajassusi uyubin nas. Tinggalkanlah banyak mencari kesalahan orang lain, maka insya Allah engkau akan diberikan kemudahan untuk bisa mentelaah, mencari-cari atau mengetahui kekurangan dirimu sendiri. Oke? Ingkang terakhir ini saged dipun pahami. Tinggalkanlah mencari-cari kesalahan atau aib orang lain, maka insya Allah engkau akan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengetahui aib-aib kekurangan dirimu sendiri. Kinten-kinten kula lan panjenengan sami menika enten aib napa mboten? Enten kekirangan napa mboten? Masing-masing dari kita itu punya kekurangan, punya aib, punya dosa. Sebagaimana kata Nabi, Nabi mengatakan kullu bani Adam, setiap anak Adam itu khotoon, banyak salahnya, kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita itu banyak salahnya, banyak dosanya, cuma beda skalanya saja. Tapi sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan, sebaik-baik orang yang terpeleset melakukan keburukan, dosa, adalah orang yang dia itu kembali kepada Allah. Adalah yang dia itu bertobat kepada Allah setelahnya, beristighfar, ya Allah kula kok saged nindakaken perkawis ngeten to. Kula nyuwun ampun ya Allah. Nah niki piyantun kang sae. Dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala setelah menyadari kesalahan-kesalahannya. Ini lebih baik daripada orang itu ya menganggap dirinya soleh tanpa ada salah dan dosa. Oke. Kalau orang itu menganggap dirinya tidak ada dosa sama sekali, maka dia itu sendiri ya yang telah berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah
Masing-masing dari kita itu punya aib. Masing-masing dari kita itu punya kekurangan. Maka lebih baik kita itu mengoreksi kekurangan aib-aib kita sendiri daripada kita ini mengoreksi orang-orang yang ada di sekitar kita. Anggere enten piantun ngoten dipun komentari, anggere enten piantun ngoten niku dipun rasani. Padahal nek niku kalebet kekirangan, seharusnya kita ini lebih paham dengan kekurangan kita. Ya, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang dia itu menutupi kekurangan saudara-saudara semuslimnya, ditupun tutup aibipun, nggih, maka insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan menutup seluruh aib-aibnya di akhirat nanti. Tapi kalau orang itu di dunia sukanya mengumbar aib saudara-saudaranya, ngoncai aib kekiranganipun saudara-saudara, nggih, tanpa napa mboten wonten manfaatipun. Kajabi ini misalipun enten manfaatipun contonipun, ampun cedak-cedak kali ini kali niku piantun ingkang ngeten misalipun. Lah demi kemaslahatan jamaah, demi kemaslahatan semuanya, maka lebih baik untuk sementara waktu kita menghindarinya. Ini diperbolehkan agar yang lainnya itu tidak terkena madorotnya. Tapi kalau tidak ada keperluan, tidak ada kepentingan, kemudian kita ini mengoreksi kekurangan orang lain, maka ini yang jadi masalah. Yang jadi masalah lagi adalah ketika kebiasaan ini mendarah daging di dalam kehidupan kita. Oke? Bar sholat subuh, bar zikir, bar ndonga nangis-nangis, metu ke masjid mlaku bareng mulih ngrasane tiyang. Mulih mantuk saking masjid bar ndonga nangis-nangis, istighfare tenanan, mlampah keng masjid mlaku bareng nggih kalih nyambirke sajadah napa rukuh ten pundhake ngoten kalih ngrasani rencangipun padahal mboten wonten manfaatipun ngoten nggih. Bu saged dipun pahami? Niki perkawis-perkawis nasihat penting ingkang dipun ngendikaaken Abdullah bin Mubarak. Nah, saderengipun dipun tutup dalem nyuwun dipun sebataken saking awal kawan perkawis nasihat saking Abdullah bin Mubarak nika napa kemawon ingkang sepindah. Tinggalkanlah melihat atau memandang sesuatu yang tidak ada manfaatnya, maka akan diberikan kemudahan dalam hal khusyuk. Nggih, saged ngraosaken khusyukipun salat. Nek panjenengan masyaallah kula kok salat dereng saged khusyuk nggih. Lah mbok menawi tesih remen ningali perkawis-perkawis ingkang mboten enten manfaate utawi malah remen ningali perkawis-perkawis ingkang dipun dukani kalih Allah Subhanahu wa taala. Mila salat niku khusyukipun dipun cabut kalih Allah Subhanahu wa taala. Nek salat niku mboten enten khusyuke Pak Bu, masyaallah niku ndadosaken salat niku mboten manfaat. Nggih, mboten wonten manfaat. Kaping kalih napa? Tinggalkanlah berlebih-lebihan dalam hal bicara, maksudipun ngendikan ingkang boten wonten manfaatipun, maka insyaallah engkau akan diberikan kemudahan untuk mendapatkan hikmah menika ilmu. Wah kula niku ngaji seperon seprene kok boten enten ilmu sing nyantol nggih. Ah mbok menawi jenengan niku tesih kathah ngendikan ingkang boten wonten manfaatipun. Nggih. Mbok menawi. Nah. Ingkang nomor 3 napa? Tinggalkanlah berlebihan dalam urusan makan dan minum, maka insya Allah engkau akan diberikan kemudahan oleh Allah Ta'ala untuk bisa merasakan manis dan lezatnya ibadah. Ingkang terakhir, ingkang terakhir napa Bu? Tinggalkanlah mengoreksi kekurangan orang lain, tinggalkanlah mengoreksi aib-aib orang lain, maka insya Allah engkau akan diberikan kemudahan untuk mengetahui aib-aib kekurangan dirimu sendiri. Biasanipun niku kan tiyang niku anu Pak Bu, anggere kekiranganipun tiyang sanes niku ngertos sanget. Nggih napa nggih? Nanging nalika diken ngoncai kekiranganipun piyambak niki mboten ngertos. Nggih. Mboten paham. Tiwas ngomentari tiyang sanes kae lho kurang ngene kae lho kurang ngono, wong urip kok kaya ngono, tapi sendiri diri kita sendiri
banyak melakukan kesalahan tapi kita tidak paham, tidak sadar. Nah, ketika kita menghindari mengoreksi aib orang-orang lain, saudara-saudara kita itu, maka lebih baik kita itu fokus ngoreksi kekurangan kita sendiri. Lah niku niku butuh nasihat. Nggih, nek misalipun sanes piyantun sanes utawi sederek niku betahaken nasihat saking panjenengan, nggih. Mila panjenengan paringi nasihat. Mas, Bu, Dek, nek panjenengan niku ngeten, mbok ampun ngeten. Nggih. Paring nasihat, dipun nasihati. Nek piyantun gesang niku, Dek, Mbak, Mas, ngeten lho sayektosipun kedahipun ngeten. Berikan nasihat yang baik. Kalau memang dia punya kesalahan yang perlu dikoreksi, kalau memang dia punya kesalahan yang perlu kita nasihati. Tapi ingkang dipun emut-emut niki Pak Bu, ampun ngantos kula lan panjenengan sami ngemutaken sederek-sederek kula lan panjenengan sami niku kados nek panjenengan ngisin-ngisinaken. Nek panjenengan nasihati, nek niatipun nasihati niku nggih nasihati dengan cara yang baik, dengan tata cara yang bagus, dengan pembicaraan yang lembut, nggih. Jangan sampai kita niat kita itu nasihati namun pada hakikatnya mempermalukan dia. Mempermalukan di tempat umum. Misalipun nek benten kalih kula sing matur ngenten iki nggih amargi napa? Dalam saya berbicara dalam konteks umum. Tapi ketika kita berada di sini kemudian kita nasihati dengan menunjuk person satu orang, Mas, Mbak. Ampun. Nanti kalau dia seperti itu, nggih, menjadikan dia patah napa? Patah semangat, patah hati. Biasanya pun nek pun ngoten nek wis baca diisin-isinke niku ndadosaken manah niku pingget. Wah, aku serah bakal ning masjid neh misal pun ngoten. Aku tak rasa salat meneh we. Nggih. Ampun ngoten. Mila nek misalipun paring nasihat kali sederek-sederek niku paring nasihat kanthi cara ingkang sae. Nek malah langkung prayogi bicara dengan empat mata, berikan nasihat jangan sampai orang lain tahu. Nah, niki langkung sae malih ngoten nggih. Memberikan nasihat dengan cara yang baik. Karena Nabi Musa alaihi salam dan Harun saja itu beliau diperintahkan untuk mendakwahi Fir'aun itu dengan diperintahkan untuk menyampaikan dakwahnya dengan kata-kata yang lembut. Faqula lahu qaulan layyina, wahai Musa dan Harun, nasihatilah Fir'aun itu qaulan layyina dengan perkataan yang lembut. Qaulan layyina itu adalah perkataan yang lembut dengan nasihat yang lembut. La'allahu yatadzakkar au yakhsha. Maka dengan nasihat engkau yang lembut itu mudah-mudahan Fir'aun ini bisa ingat yatadzakkar au yakhsha dan punya rasa takut kepada Allah. Tapi memang Fir'aun itu memang nggih atinipun pun bacot atos nggih. Maka seperti karakternya orang-orang kafir. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun. Orang-orang kafir itu kamu berikan nasihat atau tidak kepada mereka, tetap mereka tidak akan beriman. Gunung dijugruke kalih Allah, tsunami dipun tumplak kalih Allah. Niku nek manah pun mboten nggih, mboten saged nampi nasihat pun mboten bakal beriman, nggih. Padahal bencana alam itu sudah terjadi di mana-mana. Itu tidak menjadikan dirinya ingat kepada Allah, tidak menjadikan dia itu memperbaiki dirinya, memperbaiki ibadahnya. Dia anggapnya saja sebagai kejadian peristiwa alam yang terjadi secara alamiah. Padahal tidak ada sesuatu yang terjadi di muka bumi ini kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Bahkan daun-daun yang jatuh ke tanah dari pohonnya, dari dahannya, dari batangnya, itu semuanya atas izin Allah Subhanahu wa taala dan atas sepengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi cekap semonten dalam saged matur, mbok menawi yen pangapunten mbok menawi wonten kalepatan utawi kekirangan ingkang dalem maturaken niki tanganipun mulai rada keju niki. Tapi mboten napa, niki namanipun berjihad di jalan Allah. Mung gondeli mik mboten ana apa nggih. Liyane biasane do gondeli. Nggih, monggo sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, ndedonga dumateng Allah taala mugi-mugi Allah taala paring kesaenan dumateng kula lan panjenengan sami, paring keberkahan dumateng kula lan panjenengan sami.
ngempalaken kula lan panjenengan sami mboten naming ten donya tok nanging benjang ten akhirat nggih mengaten kempal sesarengan wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma rzuqnal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqnal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqnal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.